kanca dhewe kok balapan. Lha nyapa gake? Biasane kanca ki nek nikung pinter kok alus sisan. Jancuk. Aku wis ora percaya karo jenenge kanca. Ranyono kowe tega nikung bojoku. Sebelum ke video selanjutnya, jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa kasih jempolnya supaya kami semangat membuat video. Mas. Nggih, Mas. Napa? Ate kok, Mas. Oh, Mas. Ada kau ya, Mas? Iya. Mas, teko, Mas. Oh, Mas. Caranya pelaminan ngendi to, Mas? Yo angel Mas dalan iki, Mas. Gek nek nggoda ra iso lho, Mas. Lah terus pendaraannya apa, Mas? Yo kuwi butuh kesetiaan, kepercayaan karo kejujuran satu sama lainnya lho, Mas. Kalau jomblo ya, Del. Iya, wet. Nyapa ora ngeglek-glek pacar ono. Gak. Wong pacaran wae endinge dilarani, diselingkuhi, dihianati yo. Mikir percintaan munggare loyap. Rasa nangis mergo tresno ning sandingmu ana kanca. Rasa dipeksake